Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih nggih, soalnya sing pojok kidul kok mboten jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, dumateng para alim, dumateng para ulama ingkang tansah kula mulyakaken, wabil khusus dumateng panjenenganipun Al Mukarram Rama Kiai Haji Muhammad Nahrus Shadiq Al Badri saking Bojonegoro ingkang kula mulyakaken. Ingkang kula hormati dumateng tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa beserta jajaranipun, ingkang kula hormati para Bapak Kiai sedaya ingkang sampun hadir wonten ing punika majelis. Mugi-mugi sedaya angsal barokahipun, amin ya rabbal alamin. Ingkang kula hormati dumateng pengurus Nahdlatul Ulama baik Suriah maupun Tanfidiyah ranting Desa Bandungrejo, dumateng ibu-ibu fatayat muslimat sedaya Gerakan Pemuda Ansor, Rijalun Ansor, saha Banser lan sedaya hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, lan boten kesupen dumateng grup Hadroh Nurul Qulub, mugi-mugi selalu mensolawatkan bumi Bandungrejo. Mugi-mugi Bandungrejo nggih menika dipun paringi desa ingkang barokah. Barokah rezekine, barokah umure, barokah donya lan akhirate. Amin ya rabbal alamin. Pertama, monggo kita sareng-sareng muji syukur ing saradalem Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa wonten ing wedal dalu menika kula lan panjenengan sedaya taksih dipun paringi pinten-pinten kenikmatan, dipun paringi pinten-pinten kanugrahan, taufik, hidayah saha inayah sehingga kita saged hadir inggih menika ngrawuhi undanganipun Kanjeng Nabi. Nggih, niki undanganipun Kanjeng Nabi. Keranten niki ulan lahiripun Kanjeng Nabi. Ya niki salah setunggalipun bukti bilih kula panjenengan sedaya niku tresna lan cinta marang Kanjeng Nabi. Saking tresnane adoh ora adoh nggih tetep budal. Alhamdulillah. Selawat serta salam tetep kehadiaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi lantaran donga selawat kula jenengan sedaya ing wedal dalu menika ndadosaken sabab musababipun bilih kula panjenengan sedaya mugi tansah dipun akoni dados umatipun baginda Nabi. Sehingga kita saged pikantuk pitulung syafaat wonten ing donya, kita saged pikantuk syafaat wonten alam kubur, langkung-langkung syafaat wonten ing dinten yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Kaping tiganipun kawula ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Bapak MC nggih menika sahabat Rokimin nggih. Nah niki kula kok diparing wedal kangge sambutan. Sambutan nyambut napa niki nggih.
Ingkang sepindah kula minangkani wakil saking panitia, nggih panitia pelaksanaan Maulid Nabi sekaligus mewakili saking pengurus Mushola Al Ihsan. Keranten ing wekdal menika acarane wonten kalih. Ning sepindah hormat dhateng lahiripun Kanjeng Nabi lan ugi menika cara Jawane cilik-cilikan nengeri nek musholanipun sampun dados saged dipun damel ibadah. Dados kita niku gampangane meresmikan bilih menika sampun saged dipun damel ibadah. Lan kula ngaturaken matur sembah nuwun dumateng sepindah sedaya para kanca, para sederek sedaya ingkang sampun nderek andil dalam acara punika, nggih menika rencang-rencang panitia. Kula ngaturaken matur sembah nuwun atas kerjasamanipun mulai wingi ngantos niki lan mugi-mugi acara ing wedal dalem nika mbekta barokah manfaat fitini wa dunya wal akhirah. Ingkang kekalihipun kula ngaturaken matur sembah nuwun dumateng para bapak, para ibu. Para bapak, para ibu lan sedaya hadirin ingkang sampun nderek hadir, nderek hormat wonten ing pun acara ing Mushola Al Ihsan punika, nggih. Terus kaping 3-nipun kula ngaturaken matur sembah nuwun ingkang sak kathahipun dumateng para donatur, nggih, para donatur ingkang sampun maringi sekedhik kathah kangge pembangunan, kangge proses awal pembangunan mushola punika. Dan alhamdulillah saking donatur-donatur, baik donatur saking lingkungan maupun donatur saking luar lingkungan, kula sepidah malih ngaturaken matur sembah nuwun lan mugi-mugi sedaya amal kula panjenengan ingkang sampun nderek hormat, ingkang sampun nderek mendonaturkan sebagian harta utawin pikiran, utawin tenaga wis berupa napa kemawon, mugi-mugi dadosaken amalan ingkang dipun catat dening Allah inggih menika dipun catat sehingga dadosaken amalan ingkang sholihan makbulan indallah. Amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun kula ngaturaken nyuwun agunging samudra pangsami mbok pilih kula mewakili saking panitia, mbok pilih mangke napa ndik wau wonten kirang anggenipun napa maringi jajan, maringi palenggahan utawi berupa napa kemawon kok dereng saged meresepi dumateng marah panjenengan sedaya sepidah malih saking panitia kula minangkani wakil nyuwun agunging samudra pangsami nggih sedaya kemawon lan ingkang angka terakhir niki proses pembangunan mushola dan alhamdulillah nggih ngoten niku mulai awal sampai saat menika kirang langkung niki pun menelan sekitar 70 sampai 75. Alhamdulillah, yogi mbah kondi sumber ya ana wae, nggih. Lan mugi-mugi sedaya dadosaken barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, pesen saking kawula pribadi nggih dumateng kula piyambak lan sedaya jamaah monggo langgar mushola masjid sami monggo dipun rejak-rejakaken nggih damel kegiatan-kegiatan. Lah niki kula saking mewakili saking Ansor nggih niki pilih program kerja Ansor kemarin niku salah setunggalipun nggih badhe nguripi kegiatan-kegiatan ingkang wonten mushola niku sekecamatan Ngasem nggih. Kemarin kula sak rencang saking pengurus harian Ansor Ngasem punya gagasan pilih sedaya mushola dan masjid. Fa insyaallah setiap ranting akan dihidupkan dengan kegiatan-kegiatan. Semisal setiap malam Jumat akan dihidupkan lagi seperti tibaan Al-Barzanji sing saat menika kok salat punah. Nggih.
kok rondok sepi saiki berjanjin utawi tibaan setiap malam Jumat. Gak koyok zaman biyen. Dan niki saking rencang gerakan Bubana Ansor punya rencana kerja, punya rencana kegiatan bilih mangke wonten ingkang ngumandu setiap musola, setiap masjid mungkin akan dipun sampai akan dumateng para kiai pun, kiai ini pun bilih malam Jumat monggo musola dan masjid dipun uri-uri malih nggih. Ngoten niku salah satunggalipun program saking para pemuda Ansor. Dumateng para bapak, para ibu sedaya ingkang mulyakaken, kaula kintun cekap anggen kula matur wonten ing dalu menika atas kelintah kelintunipun anggen kula matur kaula nyuwun sagunging samudra panggesami. Saking kula wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.